Sa
Antara
Cik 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 lo lo cik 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 1 2 2 3 cik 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 2 2 2 1 1 1 2 cik 1 2. Oke, terima kasih kerjasama dari Semut Geni Promosindo Asajaya Group SC Media yang dibawa komandannya oleh Om Jun Girang Wono Kupang. Oke, terima kasih untuk Om Jun. Mudah-mudahan malam ini kita semua diberi kesehatan. Oke, kebiar
Jaranan campur sari New Asmara Jaya. Yang masih di bawah asuhan oleh Ning Asma Wijaya. Hadirin serta para pemirsa sekalian yang berbahagia, sebelum kami tampilkan atraksi demi atraksi yang kami sajikan untuk Anda bersama, untuk urutan pertama kami tampilkan Kor Mars Lambang Keagungan Kuda Lumping Campur Sari New Asmara Jaya. Oke, dan untuk urutan kedua kami tampilkan Pawang Suku. Oke, untuk urutan yang berikutnya kami tampilkan atraksi jaranan langsung mabuk yang akan dibawakan oleh seniman-seniman dari Kuda Lumping New Asmara Jaya. Oke, untuk urutan berikutnya kami tampilkan atraksi Singo Barong. Oke, dan ditutup untuk atraksi Batengan. Oke, dan nanti ada atraksi makan pohon pisang. Oke, hadirin selamat malam dan selamat menonton. Merdeka tetap merdeka.
Hadirin, begitulah Kurmas Lambang Keagungan Kuda Lumping New Asmara Jaya telah usai dari pendengaran Anda bersama. Untuk menginjak urutan berikutnya, kami tampilkan seniman-seniman dari New Asmara Jaya yang akan menampilkan Pawang Suku.
Kelak-kelok setan
Iya. Mas. Loh. Om Benono sik rek. Om Benono. Oke, Om Benono iku. Nggih, nuwun sewu dumateng warga masyarakat Seduri sekitarnya. Nggih, kula mriki nggih boten diundang, nggih. Nah, kula badhe pados tambahan nggih sak welase mawon nggih duka disukani 1.000 duka 2.000 nggih gangsal ewu nggih matur suwun nggih sak welase mawon nggih sing gadah sing mboten gadah nggih utang tanggane sih nggih nggih sak welase nggih niki anggota kula badhe nggih beto kardus dhateng panjenengan nggih sak welase mawon nggih duka disukani 1.000 2.000 nggih duka gangsal ewu nggih sak welase nggih nggih ayo monggo Mas mlaku Mas. Nuwun sewu dumateng warga masyarakat sedaya. Kula mriki mboten pados musuh nggih, kula mriki pados seduluran. Nggih bae mangke wonten tunggal guru pun ngantos ganggu. Nggih. Hah? Apa? Getno. Heeh. Ya iku kendange guru ono rokoke sing ngono iku. Ngablak kae. Ya. Sik talah. Tak golekno iki lho tak golekno kok. Iya, santai ae lah, Bro. Ngono kandang. Lah iya, tak golekno meneng ta. Ayo, nanti Mang sing. Ayo mlaku-mlaku sih. Jero sik mari ngono njaba. Jero sik mari ngono njaba. Mosok njaba sik mari jero. Enak jero sik rek.
Bapak Nut panggilan Bapak Nut. Nggih, dinyawir monggo. Salah persis niku nedhi gending mboten napa-napa. Ngarep marun namburi lek, Duk. Malah kowe gandeng wanita liya
Sik. Kok gak nyaman sih, Rek? Sik. Sik, talah. Sik. Wong kancane ganteng-ganteng kaya ngene lho, sitok yo potongane kaya ngene iki lho. Lah kok iso mut nggawa ya Allah rek nggawa laran. Ya lebih tekad ngendok golek enggon. Lah kok iso kaya ngono iki lho. Lah ya tontona. Iki ditonton wong sak meneh akeh, wong sak Indonesia Raya nonton kabeh. Lah awakmu lho dapurane kaya ngene iki lho gawe apa iku? Modus. Lungguh sik. Tak kepruk pisan engko. Lah, kono wis meneng. Mingkem. Mingkem. Wah. Kandhane ono kene. Kupinge lho nek dirupokno. Lah wup kono ae. Aja sedakep. Lho matur suwun karo masyarakat kene kabeh. Lho. Ya matur suwun alhamdulillah. Wis kakekmu kono, nggih matur suwun. Wis dikeki sembarang kalir, dikeki jenang apa? Dikeki apa meneh? Sing pertama iku dikeki nggon kok kene main kok kene menghibur masyarakat seduri kabeh. Ngeramekno iki lho. Heeh, ngeramekno pasar rakyat. Ya. Ngleboni apa? Yo iki ngramekno masyarakat kene kabeh ya. Heeh, muni ceke ditanggap meneh. Oh, sapa sing nanggap? Oh, gak teko-teko dhewe kok. Ayo, kandhani kon. Oh, sepotongane kok ngene iso. Ya apa rek iki gowo apa rek kaya ngene iki lho bekakas sapa lak ngono. Lah iya apa gak makan. Kaya ngene dapurane gowo kok gowo apa. Lah iya. Apa rek? Sing siap gerak. Meneng ngono kesok tolat-tole kandhani kok. Wis meneng sik aku tak maca mantra mburi Jarno. Jarno. Ya meneng ae gon siapno. Siapno ya kandhani ngono wis aman. Salahe wong gawe laran, nggawa laran. Wong kancane ya apik-apik kok ngene. Oh. Ya. Wis. Yo mlaku mrono. Ngene, mlaku. Weh, kok. Karo. Jarno. Mrene yo, Mbak. Iki lembur. Lapo. Mrene ya. Lapo. Lah lapo kok goblok? Ngomong ya apa? Wong ngobong-ngobong kok diomong. Ya gak oleh wong ngate ngobong kok ngomong. Ya jane ngarepi kan diobong ngarepi iki. Tambah entek. Wong kancane api-api kok ngene kok iso nggawa kaya ngono iki lho. Sing nonton sing kobong tegak? Gak. Baik kobong. Oh iso ngombe sik. Kene ngombe. Tak jupukno ngombe sik. Nah, ngombe sik. Sik ta lah. Beni. Lapo? Lho ben njaluk iki sing tak gawa delok tak ngono ae. Ngombe. Enak ngombe iki. Lho ta, angon ngene. Jero kok malih, iki tutupe malih kok kene ngadeg kok. Nah, delok sik lho. Ana tegak? Yo. Ana tegak? Gak ana. Ana tegak? Ono. Lapo?
Ngombe. Ombenono iku jaranmu ombenono. Iya, ombenono. Tak kandhani. Mbah, rene tak kandhani. Mangane iku gak dudu iku, mangane dudu iku. Mrene yo. Tak kandhani. Jarane gak sing dipakani ngono. Lah ana golekno beling. Beling. Ayo, golekno beling. Setume lampu ngono iku golekno dadi pangan. Yo sing mati aja sing iku didenda kon kok. Gak cukup bayaranmu ge lempui. Lho, lah ana golekno beling, dop atau setum tak pakakno. Ayo. Beling. Pokoke dop-dop sing mati-mati iku lho. Ayo, golekno iku tak pakakno. Lah ono. Ono ta gak? Ayo, lampu sing dawa, lah ono sing mati-mati golekno tak pakakno. Are wedok iku mang. Heeh. Gak ada setum. Oh, gak ada. Oh, dadi pakane apa iki? Oh, nyanyi ya. Oh. Kene nyanyi wae. Nyanyi. Iso tegak nyanyi. Nyanyi. Golek pakanan iki. Beling-beling ta apa ngono golek. Heeh. Beling-beling mati-mati lho kekno iki jadi pangan. Nyanyi. Nyanyi. P apa ini? Iso tegak. Awas keliru. Iso tegak. Nah, nyanyi yo. Yo gak iso. Golekno panganan iki sik. Golekno panganan sing nyanyi tak sinok ndukur. Ya. Ayo golekno panganan iki. Lho, golekno panganan kok kono iku lho, golekno panganan apa? Golekno panganan roti tak es. Kok sok lento iki lho, Rek. Ya golekno beling, tak golekne dedek lak ngono. Lha kok iso lento iki lho. Golekne kono sik. Lah pakanane sosis mah yo gelem jaran goblok. Kandhani kok. Lho aku. Lho, pakanane sosis. Iku. Pakano. Ya. Apa? Pakane sosis yo aku jaran karuan. Lha apa? Meneng. Wis menenge, aku pakanane iku kok. Ayo, yo.
Jangkrik. Eh. Kene wis menggap-megap kan nanti pakan-pakani. Nek wis ngene-ngene iki namakan ono. Wah, blok rek. Lah wis ngene-ngene iki namakan ono. Kacau kowe ono. Bapak loro ten pisan. Lah wis ngene-ngene namakan ono. Mana sosis rek? Wayahku mangan rek. Wayahku. Wes jarano aku sing makani. Ayo, ayo. Tabuhane diurut sitok-sitok. Iya. Ayo, kok sitok-sitok. Ayo digawe jarane. Ayo mulai. Nah. Hop. Mrene. Goblok rek. Sito-sito ngene dadine. Sito-sito sing iku gak enak belas. Bareng ayo. Kene tak pecut. Iya,
digawe jarane. Ayo digawe jarane. Iki lho dudun gandeng. Yalah kesuwen. Jarane goncolono. Lekone kok. Hop. Lapa kok kono? Didat burine. Ayo didat burine. Ayo dicekel burine. Cek dipecotar karo cekelen. Cek gak geblak goblok kira. Ayo. Yo. Weh, coba mati aku rek. Goblok lho.
Wop, meneng kok ngene kok. Cekel-cekel dirangkul goblok ya rangkul mbokmu. Yo. Dan burine, sik hop. Jarane ora ono sik. Jarane guaan sik. Heeh. Nah, cekelen jarane ku. Mari tampani mari ngono ya, cek gak geblak. Iya cek kene jare. Wis sembuh. Karo. Ayo, dicekel burine. Ayo. Masa goblok lho gak mari-mari. Didekek. Wah. Weh, kaya ngebrokno gabah rek. Kena dol. Masalah rek kaya padane ngangkat gabah ae. Didat burine aja dirangkul. Oh, dijonjong gorong-gorong. Ayo, didat burine. Ya, lewat goblok iki. Wah. Tak keprok pisan kok. Nah wis geblak daten burine. Cegah sampe geblak. Carane yo apa lah ngono sih? Dicek kene sebelah kene. Wah, bobok kira. Aduh. Salah. Bono. Dicat. Ayo, dat burine. Botol aku jepun botol aku. Jaten. Ayo, cetar ayo. Yo cepet cekat jaten. Langsung dicekel. Gini, goreng. Langsung cekelen. Cekel. Ayo. Dekek sih. Genah nyekele. Genah. Nah wis ter baru dat ngene. Iya. Nah wis ter baru cekel ngene. Nah, ngene lho ya. Ngene cekel ngene. Ya, cekel ngene ya. Kok iso yo. Cilio gak ono isine kok. Kok iso diuyek-uyek iki lho rek. Kok. Minggir. Oh. Jano, pasno. Ayo. Wes bapak, wes tulung ono. Heeh, tulung ono. Ayo. Aja iku tegangan tinggi. Oh, kok iso lho. Lah. Wes. Ngomong lapo? Ya iku. Garaki. Kok gulune iki lho rek? Ya iki ini. Aja gulu-gulu gak enak. Nek sandase ya enak. Oh gulu tok. Iku digawe apa karepe iku? Ya kurang dukur. Kok sapa?
Wes. Umbang-umbang kok kene ae, umbang-umbang kok kene. Ayo kowe kasati. Dekek lo sembrono. Lo nyari kira. Yo yo. Lo alat aja diuncalem rono gak iso muteron kok mabuk elek. Kok iso we. Lah iya, cek ono. Nah. Awas kowe. Ora kepan rek. Heeh. Sito-sito ae gak kakek. Kok iso? Heeh. Ayo, kapok kon. Semaput kon nek gosok-gosok iku kon. Hei. Ikut. Tul jahit nak jahit catul jahit di kuntul. Lian. Hei, awas lu. Hei. Aduh, rek. Wah. Sing mecut iku lho, rek. Ngumasne opo? Iku lho, muter barangmu. Hei, unggahno jangkrik. Goblok lho. Kowe kok iso iki lho. Goblok. Kon melek, leno. Bae iku lho. Iku lho. Weh, iku lho enggakno leno. Go. Iki lho rambutan goblok cakrik. Iki rambutan. Iki lho. Aku golong-golong kok kene aku kurek. Iki lho. Aku golong-golong kok kene aku kok. Wop. Prene pisan kon. Prene. Kan jadi. Yangkrik. Nyoh kawanin. Kono iki. Kamu tonton sepatu lho yang ngene bulan aku. Wah, blok rek. Ya Allah. Tangan jatuh harga diriku kene goblok. Iki lho. Oh iso. Lapo? Kelakuan iki lho, bedes belek iki lho. Oh, kok iso kurang ajar ancane kok. Wong-wong kate di Pulau Soronggo kene. Ya. Oh. Rene tak kandhani. Rene sih. Nami wis ngono kok yo diindang diramut ra ngono.
tambah dijarno. Mano ya gak ngiramu. Eh? Wong gak apa-apa, kopi ana kebon. Ake pengen umbah-umbah. Umbah-umbah telekmu kono. Oh, barang kaya ngono kok umbah-umbah. Ngisini tenan awek-awek raiku tambani kok rek. Wis saiki mlebu rono. Wis.